Nanti kok boros ya. Sekecakan dulur-dulur yang kak rawuh milu jendahar monggo Pak Edi Group sekecakan lulu ambak-ambak jawah kok yuci podo nekat menika Pak Edi Group monggo cinaket papan dahar sekecakan sami gentosan sak bibaripun dahar monggo lenggahipun nglebet saged ering kler saged lajeng pinarak ngidul malih nggih saged ngangeti angkat karena kawontenan Pak De Sumadi sehat alhamdulillah yo piyayi kok ora enek geringe kira yo mbok nempel nduk dan piyayi kira kaya Pak De Sumadi. Pripun? Ya lemu muga-muga sehat. Amin. Ana sompil kok gedene semono. jenengane kok sembrono lho. Lah iki waris kok kancaku jaman biyen perjuangan. Oh, aku iso nyopir gara-gara Pak De Sumadi iki kok. Coba deleng nek sompile semene ronge gedene sepira. Sehat ya Pak De. Jan pokoke nyopir anek lerene muga-muga pinaringan sehat. Jee. Terus deling-eling Mbah Kakung sing kagungan kersa. Ya kabeh mono iso nggo lega jroning penggal Ale Wardoyo tamune ora umum akeh ora iso nyalami siji boko siji kersanipun lenggah rapopo nduk mau tok esuk mau tok ganjaran dawah muga-muga guru sarana jalaran ndang sehat nggih amin engko ndang dicaosi matur nuwun Mbah Tris awet sehat awet nunggoni anak putune ngono ya nduk Pripun? Ya, oh ngersake sesideman Mbak Tris mas. Penyanyi telu maju bareng. Nggih. Rampung nosik tetesmu. waspo monggo monggo Pak Di dar Pak Di monggo yayi yo cayu tresno iki Thank you.
Aku kok anggar nyenggai terus menggeh-menggeh ini ngopo ya, Nduk? Lah pripun? Apa umurku ya pengaruh? Tiwas aku ingin ngecim karo Susi. Lah pripun? Anggere sak senggaan wis terus eh. Aduh, lah iki wae aku Nduk, lek danar endah. Guru nganti tekan wis eh. Jenengan iki pripun mboten ngertos jenengan. Saya Mbah Umar. Wis ya. Agak ini awak iki ringkeh ya tenan kok. Nduk. Dalam. Yo, kayak engko dicaosi sesideman saka Mbah Kakung, penyanyi telu maju bareng. Bawa kayak gentenan. Siwit sing bawa engko Susi dhisik. Nano nano monggo. Ayo tampung kesek monggo Cahayu. Tresna iki. Rasah lungguh, Nduk. Wis pokoke cancut tali wanda gantine udan mau.